Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tarokna lan ninggalke sapa kita Yusufa ing Yusuf nginda mataina ing dalem sandine sangu kita rupane min siyabin saking sandangan-sandangan wa azwadin lan sangu-sangu wa ghairihima lan sakliyane sandangan lan sangu liyah fadha supaya njaga sapa Yusuf hu ing mata ning faakala mongko mangan hu ing Yusuf apa azibu macan wa ma anta hale ora ana utawi panjenengan ora ana iku bimukminin kelawan wong kang percaya ae tegese bimusadikin kelawan wong sing benerke lana keduwe kita fi hadhil maqalati ing dalem ikilah keterangan walau kunna lan lamuna ana sapa kita ana iku sadikina wong kang padha bener-bener. Ae tegese walau kuna lan lamuna ana sapa kita utawa senajan ta ana sapa kita ngindaka ing dalem ngarsane panjenengan ana iku mausufina wong sing disifati utawa wong-wong kang padha disifati bisidki kelawan bener wasikoti lan serius tenanan li siddati mahabbatika krana bangete tresna panjenengan li Yusufa keduwe Yusuf fakaifa mongko iku kepripun wa anta hale utawi panjenengan iku su utawa si uzoni iku si uzoni ala penyanane bina kelawan kita ghairu wasikin tur ora wong sing ngandel ghairu wasikin tur ora wong sing ngandel bikaulina kelawan ucapan kita ketiwasan tenan Rama niki Yusuf kepangan macan awal-awale pokoke kula ken nunggu sandangan-sandangan sangu kita termasuk sangu-sangu yang lain kula keke pinggir lapangan
Terus piyambake kula ken nunggu Rama. Kita ketungkul dolanan, jetungan, baksodor, delikan, gendong-gendongan. Karo nglumpati karet. Oh iya. Zizi. Zizi ya. Nek ra zizi ya set. Lah kok cerobo piyambake ilang. Kiwa tengen sangu kita niku wis godres, getih. Wis mboten kanten-kantenan niku gek kula ya wis ora ngerti. Senajan to jenengan mesti mboten percaya karo keterangan kita niku. Ora bakal jenengan benerake marang penjelasan kita niku. Najan kita niku wong sing jujur, wong sing temen ana ing dalem nyukani keterangan ten panjenengan. Ning jenengan wis bakal pitados ngeten iki. Mbok kita niku wong bener, wong apik, wong jujur kaya ngapa? Serius kaya ngapa le cerita? Tetep panjenengan mboten ngandel Rama. Krana banget lan nemene tresna panjenengan marang Yusuf. Anane otomatis nek kalih kita ya ming suudon. Ora gelem ngandel, ora gelem percaya, ora gelem ngegemu-gemi omongan kita kok ya. Ya ngono kuwi nganggo sifat maupun rasa ya tetep angel. Apa meneh Nabi Yakub iki kelase nabi, omongan maupun pandangan kuwi ora mingkur tememplek neng lambe, ora ming tememplek neng mata. Nek mandang ya saka jero, nek omong ya saka jero. Beda awake dhewe nek omong ora enting. Wong ra dipikir. Omong ra dipikir, carcor enting. Nek mandang ya ming kasat mata, ora ana tingkah bijak sing jenenge digelar digulung ki ora. Mandang wis waton weruh langsung nyetrum ning omongan dies. Weruh nyetrum ning omongan dies. Enting pokoke kaya ora ndi dosa kae. Bola jebul wong tenan ya. Mulakno. Wah. Iki repot iki anggere nganggo jebul karo mulakno. Kuwi hasil saka kasat mata mingin. Hasil saka pandangan mata cethek langsung ndadekke keputusan swara, ndadekke keputusan lambe. Mulakno kok omahe kidul nek mulih ngulon. Wah, lha dalan ki ya pirang-pirang kok. Ming mulih ngulon kowe kok le maksude muter kan ya iso. Omahe kidul muter ngulon ya iso, muter ngetan ya iso, mbok yo men. Wong kok nek ora nyacat wong ki ngopo to? Nek ora kudu ngelek-elek wong ki ya ngopo to? Ning yo angel tenan jeng ngerem lambe ngono ki angel tenan. Andek nen ngono kok wong liya kon percaya. Nek omong dadak diembel-embeli, ya wis nek ra ngandel, anjak ra ngandel kok arep ngopo? Ngomonganmu ya angel dugemu-gemi kok. Iya ora jelas kok. Nek omong ra ngerti wae enting.
Le arep percaya piye nek ngono kuwi? Lah nek niki mono wong Nabi Yakub ora mung semata-mata didasari tresna karo Nabi Yusuf tok ora ning ya memang ana krentek-krentek wahyu saka ngarsane Allah kok ya. Ora mung sekedar iki tresna buta ora. Ora kok teko seneng terus ndak mau tahu marang segala macam kahanane. Ya cinta buta nek ngono. Love is blind. Ya omong iki diterapke karo dinggonke. Masa omong karo ngene dadak ngomongke love is blind. Ora nggantuk. Nek sing do rawuh iki ora kok love is blind. Ora kok cinta buta. Neng le semangat ngaji. Pokoknya kudu mangkat itu malah justru ora kok pengen pinter ora ning nek iki karena memang kena pengaruh power of love. Mula wong lanang kuwi tetep mangkat. Kowe nggawa sak kras segedhe wae. Gogrokan pelem. Terus le nyandalke kladul. Wah lah jajak. Power iki kadang kala anu to marai over to. Kekuatan iki terus marai kliwat batas terus ngawur. Ya tresno ya tresno. Cinta ya cinta ning nggo sithik ya tetep nganggo kendali, nganggo kontrol ora ngawur ya. Nabi Yakub kuwi cintane karo Nabi Yusuf ora umum jenenge putra bagus nabi. Calon penerus ning ya tetep ana kontrole, ana kendaline ora ngawur. Jenengan ya ngono wae ning kudu terkendali. Kendaline itu pisan duwe tujuan apik, tujuan ibadah. Terus sing ngatur, sing ngenggokke nengen ngenggokke ngiwa kuwi engko panduan Quran karo panduan hadis. Dadi cintane niku indah kok ya. Ana klerune dibenerke, ana klerune dibenerke ora diklerok-klerokke. Omong karo sing putri Bu nek ngono ki menurut agama ora bener. Ben oleh ridane Allah ki aturane ngene lagi ngono. Ki jenenge kendaline karo sing ngenggokke ngiwa ngenggokke tengen Quran hadis. Ngono kuwi engko marai cintane bermakna nekake ridho mati akhirate nekake ganjaran ora mung kurwaton hura-guruk. Tresna hura-guruk. Ujas-ujus. Ora ya tetep nek estu ngeten iki sejo tresna ki arep nambahi ngamal soleh arep ngibadah. Terus engko le menghiasi tresna kuwi nganggo aturane Quran hadis. Sip tenan nek jenengan ngono kuwi sok apik kae kok ya. Sing wedok arep sedekah kuwi aturane izin sing lanang karena dawuhe Kanjeng Nabi izin.
panek sesuk jemuah esuk iki aku sedekah kanca-kanca ngaji setuju ora? Iya iki. Jebul sing cetil mah sing lanang. Mah sing cetil sing lanang ditari dijaluki izin ngono kuwi iki malah sing lenang njawab wangun tenan kaya wong sugih. Kuwi dadak gaya sedekah barang. Mbok wis sing do ngaji iki kaliren ben ora ben wae. Sing lanang mah cethile kok ngono atose kok ngono. Aku nek tok nggo sedekah ora setuju. Ning nek tok nggo tuku daster sak karepmu. Yes, iki angel iki. Kuwi anu kok ya sing siji ra ngaji iki. Sing lanang ora ngaji kok ya. Nek iki ora ngono kuwi. Panek sok jemuah ya. Sekarang jenenge jemuah berkah, kek yo ndek hajat. Men kita sak keluarga ki do sehat. Anak-anak le nyambut gawe do aring do betah. Sesuk jemuah nek sedekah setuju ora, Pak? Oh, setuju banget, Pak. Kok setuju banget. Lah ndidit ora? Aku wis takon kanca-kanca ya, Pak. Nggih. Wis takon kanca-kanca nek gampangane dibunderke 500 barang ngono nek 2.000 ya 1 juta. Iki dadi tuku pacitan nek siji-sijine rega 2.000 nek nyiapke 500 ya 1 juta. Lah iya ndidit ora duwe 150. Wis sing lanang mak plenggong. Wis ora apa-apa, sesuk sing 850 tak golek. Nek nggo sedekah pokoke aku nyarujuki setuju seneng. Lah iki jenenge lanang wedoke do ngaji kok ya iki. Ya pokoke saiki tak terangke karo mbayangke sithik. Sok jemuah tetep ra ono ya. Blok. Blok. Neng alhamdulillah nek semua iki tetep berkah. Tenan tetep berkah. Yo dinane berkah, tandang siji tikelke 10, sedekah siji dijoli tikel 10, kuwi kowe nang donyane urung nang akhirate. Niku jenenge sing nyetir Quran hadise. Mula urip ki angger apa-apa niate nek cara hadise niku fillah. Krana ing dalem Allah ngono lho. Ora ming nuruti hawa ora ning ya krana Allah tenan. Ayo golek ridane Allah ngopo to wong nyatane ya urip ki ming cangkriman nyatane urip ki ya ora ngerti tenanan tekan kapan ora kudu tuwa. Apa meneh jenengan wis tuwa arep tekan kapan? Agi sing nom urip ki cangkriman ora kudu tuwa. Apa meneh jenengan nek wis tuwa-tuwa ngono ki rak yo saya anu to. Urip ki ming saya program ngelola kahanan supaya dadi ngamal iso ngeterke kamulyan kita engko bar donya niki. Lah ten rika nika ya ming nek ning Al-Ahzab, Al-Ahzab ning surat Al-A'raf nika 156 apa pira ayate lho. 156. Niku ternyata Allah janji bakal maringi rahmat. Ya Allah janji bakal maringi rahmat nang gone wong sing ten riku niku kudu netepi 3 definisi. Nomor 1 wedi karo sirik, yataku nasirkah.
Wong-wong sing wedi karo sirik. Nek sirik wis ora bakal oleh rahmate Allah, ora bakal diwelasi karo Gusti Allah. Mula aja ngantek sirik. Aja ngantek nyekuthokke Allah. Perwujudan nyata. Nek kita niku ki ora sirik, sirik niku ora makna Jawa nyembah sak liyane Allah. Nyembah sak liyane Allah niku sirik jenenge. Ya nyembah reca mbuh jenenge. Berhala mbuh jenenge. Saturnus. Oh kae anu planet iki. Yesus mbuh jenenge meneh liyane nika. Dewa Siwa karo Dewa Murti karo Dewa iki tingkah-tingkah nyekuthokke Allah. Dukun bedhek ce ora kok dukun pijet e. Dukun pijet e kon mijeti mah panuk wae. Aja ngantek kaya keten niku. Lah engko diwujudke lera sirik salat. Mula nek liyane sing nyembah reca nika nalika sembahyang nyebut asma pangeran sing sak liyane Allah nika. Ya Dewa, ya Yesus, ya dan lain sebagainya. Gek kamangka pangeran kita niku Allah. Dudu kuwi kabeh. Wong Islam le nyembah pangerane ora ngono ki ning Allahu Akbar. Berarti perwujudan le kita ora sirik niku salat. Wong nyatane angger salat kae wis mantur Allahu Akbar. Allah. Wis genah ra nyekuthokke Allah. Artine memang secara sanepa urip ning alam dunya menoleh rahmate Allah niku awal-awale kudu ngapiki Gusti Allah. Le ngapiki nggih salat niku hubungane karo Allah digawe harmonis. Allahu Akbar bar niku isih maksa ditambahi sing sunat. Rawatibe bar rawatib maksa isih ditambahi sing sunat meneh zikire. Nyaman bar salat ki isih tengok santai. Kulhu ping 10, kulhu ping 11. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ora usah mikir liya-liyane pokoke tengok sik. Ning tengokan dikira kae nek pikirane ning jaba kono ya kemrungsung kok ya. Ya pikirane ya anu. Ana sing ra kualitas lagi maca kulhu pikirane mbadhok wae. Digawe nyaman. Tenan urip iki digawe nyaman, santai. Karena semua niku mengkur kembali ke Allah dan yang menguasai kita niku Gusti Allah. Yang menguasai kita niku Gusti Allah. Makane cerak karo Allah dadi rada santai. Ya salate ya zikire. Kok nek wis ditatine aku arep madhep sik karo Gusti Allah wis liyane tak doke, liyane tak singkirke. Rencana-rencana arep iki iku sing sipate donya wis engko ora tak pikir sik, pokoke aku arep tengok. Iki engko salate sampe dikire nyaman ning nek isih duwe rencana ngene ngono kemrungsung. Kemrungsung ketok kok salat kemrungsung iki ketok jengkelit. Ketok banget. Wes kae mesti selak acara ngger ngono kae. Grubyuk halah. Ngantek tumak ninae ilang. Ha iki salate wis batal ora nggo tumak ninah kecepeten. Lah kok salat kok cepet banget to jenengan iki ngantek ra nggo tumak ninah. Selak acara liya.
Angel iki anggar ngono kuwi. Ya ning yo ora ngono kuwi. Ha karang sampeyan ra ngrasake aku. Uripe dhewe-dhewe kok kon ngrasake. Kene wae ngrasake awake dhewe mumet kok kon ngrasake koyo. Ning rak yo isin lah nang ngene Allah kok ngono yo wagu. Nang ngene Allah ki sing nyaman, sing asik. Yo mbok yo dirasake pendak dina tandang karo Allah dikei rezeki. Pendak dina dikei sehat. Ngelingono nek pas lara niku lho, lagi lara kuwi yo nyatane kaya ngono. Alhamdulillah karo Allah dikei sehat. Nyatane angger muni asam urat yo semper kok lho. Angger asam urat le mlaku wagu. Lah wong dlamaan sikil kok le mlaku ngidul marepe ngulon. Iki kok dlamakane marep ngulon. Padahal mlakune rono ngidul, ya sikile ndene. Lah napa sikile kok alah dobahke we larane. Mula ngelingono nek pas ngono kuwi lho. Alhamdulillah sepuh-sepuh paringi sehat ya Allah. Isih sehat, isih di kesempatan ngabdi, isih di kesempatan nyalangi ngamal soleh. Allah prioritas. Kuwi nek kepengin oleh rahmate Allah, mungkin nek wis paringi rahmat wah urip ki ra kaya-kaya. Bar kuwi wayu tuna zakah. Kenapa? Setelah orasine kok Allah lendawi nang surat Al-A'raf itu wayu tuna zakah. Lan gelem menehi zakat. Kok zakat pelayune? Niku sanepa juga. Nek wis apik karo Allah, ayo dikembangke apik karo sepadha-padha. Mula zakat niku pelayune nang gone sepadha-padha. Itu pun sanepa mengke werna-werna prakteke ora kudu tembung zakat secara saklek. Zakat niku ngewehi wong jenenge lah. Ngewehi wong nyuceni awak zakat niku rak pensuci. Hati nyuceni awak nganggo ngewehi wong. Lah nek ngewehi iki werna-werna ana zakat, ana sedekah, ana hadiah, ana hibah. Pokoke werna-werna butuh ngewehi. Judule ya werna-werna. Judul ngewehi iki werna-werna, ana kalane tilik, ana kalane nyumbang, ana kalane mengke dilalai ya pas panenan ulung-ulung wis. Pokoke judule werna-werna, ling ngekeki bentuke ya werna-werna. Ning semuanya itu adalah dinggo maslahah hubungan marang sesama. Dinggo gawe apik ledo hubungan karo kiwa tengen kuwi. Mula dadi wong urip aja cethil. Nek kepengin jenengan ki duwe lahan ibadah hamba, memang kuncine aja cethil. Karena lahan ibadah sing paling akeh niku sing kontak langsung, sing magepokan karo sepadha-padha kuwi lho ya. Cethile ngedegelek. Iki wong sing iso dadi pilihane Allah niku ndek titik kowe gelem ngulungi kok. Padahal duwene mung titik ning gelem ngulungi. Gek jenengan ndek akeh kowe awel. Ya ora wis ngalor karo ngidul kok. Ndek akeh kowe awel. Padahal nek wong sing nyata-nyata duwe derajat dhuwur, wong ndek titik kowe gelem ngulung-ulung. Abote pol iki le praktek kaya ndek titik kok kon ngulungi. Wong nyatane ning prapatan kae duwite we tumpukan tetep dijikoke sing titik. Duwite niku tumpukan. Ning prapatan ning tukang nyebrangke kae tetep dijikoke sing titik. 2000 kuwi ndek akeh we ngekeki titik. Apa meneh ndek titik? Ayo ora ngekeki jelas kok.
Jal, ini hubungan sesama itu loh sing paling indah. Iki judulnya ya iso. Engko sedekah judulnya iso. Oh, tangga bayen tak ngungak bayine rak ya banyak to. Malah keri-keri iki rasah dadak piye-piye wong dipunjungi, ya nggo ngapikke le hubungan paseduluran tak nyumbang. Wingi esuk padha mbene esuk kuwi. Ketoke demben mung ya. Turunan lincak ngono kuwi. Mbahku kono ya ora ana apa lha kok melek wis ana kotak putih gedhe banget. Ki mau sing leboni sapa iki? Kene turu ora gugah. Jebul ana tulisane jero iki. Saka kanca ngaji kuwi wae. Lah iki sesuk mara wong pancen ibadah ki kaya ngene iki ngono iki termasuk dawuh surat Al-A'raf niku ayat pira kae 156 156 Al-A'raf iya ya kadang ngono kuwi to kadang sok-sok ditembungi sok-sok malah ditembungi jenengan duwe beras ora duwe mbok kula nyuwun wong nggih ngono ajeng neruske laku niki mak ten Klaten enten berase ora ya aku lho ya gumun arep neruske laku ning Klaten kok njaluk beras ki kok ning dalan arep duntuti apa piye aku ki ya gumun iki wong neruske laku ning Klaten iki kok njaluke beras. Lah apa candhalke ning ngarep terus kok karo ngepit kae. Ora logis, ning ora tak pikir sakanmu njaluke beras kae beras. Kepenak kok urip iki. Ning yo angel ngene iki wong joneh kok wong liya. Sing wetan iki karo bojone wis cedhi-cedhine kae. Wis karo bojone. Apa meneh wong liya padahal sing jenenge ngulungi bojo itu cetha Kanjeng Nabi ngendika to wis genah 10.000 sing tok wenehke bojomu 10.000 sing tok wenehke fakir miskin 10.000 sing tok wenehke masjid 10.000 sing tok nggo mbela perang fisabilillah sing paling gedhe ganjarane ya sing tok wenehne bojomu dikai keterangan ngene sing ngrungokke masing wedok-wedok sing lanang ketoke ndangak turu-turu kae cetha ora jelas kok masalahe ayo kuwi digawe seneng digawe cukup kuwi ganjaran tok ora arep piye-piye pokoke ngarep golek ganjaran nyoh Bu iki lho jatahmu telepok 100 pendak esuk kok ya sing wedok ya takon iki nggo apa Pak wis pokoke nggo kowe lah ning kaya ana kotak putih nyumbang wis kuwi kok jatahku rasa pikir kuwi iki kok nggo kowe atok nggo apa-apa oleh tok deplok tok nggo pupuran engko nek nggo nyumbang wis tak siape kowe rasah mikir iki khusus nggo kowe wah nek wong lanang ngene iki sip tenan lah karo anu Ji karo kae gase iki entek telepon kon ngeteri lah terus duwite njaluk payis wah lah kok ngono
Yo wangel iki. Tenan. Iki nyatane tak terangke nyong. Iki jatahmu 100. Lah nyumbang sih Pak, kuwi urus aku engko tak siapi. Kowe ora usah mikir babakan nyumbang. Lah ngene kuwi tanggunganku. Nyatane wong wedok teng Celbu ora ana lho ngene. Buat tenan sing wedok merusuh. Nek di ngono iki sing wedok iso merusuh wangun kae ora kok kisut-kisut ngono iki. Wis baca tetanggrok mula sing wedok ya nrimo. Wong wis wayahe. Ning iki sing dirungokke ya mung sing kae mau. Wong kok nek mulih arep nggo dalil. Tenan nggo dalil wangun kae. Kowe iki wis tuwa, golek ganjaran gedhe, Pak. Lah kok golek ganjaran gedhe piye nek ndedit ki kekno aku. Wangun kae nek ndedit ki kekno aku ora mung didelak-delikke. Angger ditakoni ndedit apa ora ndedit ora sagara nek ora ngandel gledhana. Gak men nyodorke kathok ireng kolor sing dienggo lah gledhahe apa kathok kolor ireng gak gupak lendut nyoh gledhana lho mene ngono. Lah kok kuwi sing disodorke ora jelas. Iki mula zakat dalam arti nek kepengin oleh rahmate Allah niku lho, niku bentuk zakate werna-werna sing wajib zakat, sing liyane wajib pokoke berusaha untuk selalu berhubungan baik terhadap sesama saranane bondo. Sing nomor 3 karo ayat-ayate Allah do benerke. Maksude do benerke niku sing oleh rahmate Allah karo ayat-ayate Allah do benerke iki ya pisan gelem usaha ngerti nalika dikeki keterangan menep nampa bakda niku engko nek kira-kira mengku dawuh ya ditandangi kuwi jenenge iman karo benerke ayat-ayate Gusti Allah. Wis niki sik terus sesuk. Angger kliwat do ndongake elek marai watuk. Muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah. Atine digawe tentrem semeleh nrimo, kahanane digawe saged istiqomah ngibadahe, endinge muga-muga mulya derajate dunya akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.